Ki sinom ki tak resmekke kowe dadi sinden. Yes, ya berarti aku trainingnya wis rampung. Bayarannya mundak. Ya toh, Pak? Iki ra orang rembug bayaran to. Jarene nek Ning wis predikatmu tak unggahke dadi sinden tenan. Ora nganggo bayarane mundak, bayaran yo aja. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Den. Kudu diterimake. Iya, lah bengi iki soalé Pak Lurah nalika rawuh ning nggon aku pokoke mengke Elisa dijak. Lah ya wis iki keuntunganmu ning kono kuwi mula ya bayarmu luwih gedhe tinimbang sinden-sinden. Oh iya. Tenane, Pak? Oh ya bagus lumayan sanggo nabung. Aku soalnya nek mangan ki yo melu tratak ngene iki lho, Pak. Nek mangan melu apa? Melu tratak ngene iki sesuk-esuk mangan ya toh. Terus turu. Turu nganti sore. Engko lek mangan yo ning kene meneh ning panggung. Engko sesuk-esuk mangan meneh. Ya wis ngono kuwi. Oh, berarti ngirit banget. Ngirit, mandake po. Ya, mulane kok awake kok bicing ngono. Omongke komplit to. Mbak Orisa nembe pedal menika nembe gerbini. Iya. Lagi meteng tenan, meteng enom ya ora apa-apa. Sok bocahe menek lek wedok dadi sinden nek lanang dodol bensin. Iya. Ora gathuk ora. Wis seniman. Yo. Ayo, Mbak. Podang kuning iki pamundutan sing paling akeh. Nggih. Diaturake. Yo. Nadyan nuju temong peksi aja ngemingke ming nadyan ming peksi wae iya aja dimingke ya mak iya neno alus manis tur merak ati neno nek neliti chatting-chatting ini ki ana sing lucu lho. Ana sing lucu. Ana. Aku ya marai guyu. Sapa? Saka Mas Jafar. Mas Jafar ki sapa? Mas Jafar ki biasane sok mijeti aku kuwi tunanetra. Oh. Aku oleh streaming kok mengikuti nonton streaming wonten ing griya. Nonton kae dhek ya ming peteng tok. Iya, wong ora weruh kok ya. Terus goleki si podang kuning neno ibu bunga lelo nyanding bisa dadi
Iya. Apa-apa. Ora apal. Iya. Awale lali Pak Plung. Nggih, matur suwun Mbak Orisa. Ya. Iki ana susulan. Saka sapa no? Saka Ude Suratman. Oh iya sing mau wis tak aturake mau. Ya. Ude Suratman. Nyuwun apa? Nyuwun Sinom Parijata. Wah, ya diaturake alon-alon. Ya. Ki karo ngetes sapa? Biasane Elisa iki nek nyanyi bangsa nyanyi dangdut-dangdutan saiki ngetes Sinom Parijata modar ora kowe. Nek ora dingonone ndak tuman wae. Ya. Ayo Elisa Orkarus Alaso. Ya. Sinden saka tengah hutan. Ayo. Monggo Mbak Elisa jumeneng. Ya, rasa tak sepoti. Entek sepote wisan. Yes, Sugeng Dalu warga Baleharjo. Wah, akeh tenan edan tenan iki akeh tenan Pak sumpah iki. Tekan kono kae lho. Ha iya, Piyai Gunung Kidul ki nek karo wayang padha tresna. Iya. Kejaba saka kuwi ya bengi iki sing dinteni ora mung aku tok. Ning kepengin ngerti polahe sing do ngarani iki Pak Suna saiki nggawa sinden rada pekok ngono barang. Apa pekok? Heeh. Aku yo ning kene iki kepengin rene mergane arep golek wedhus, Pak. Apa? Golek wedhus. Golek wedhus? Yo, jarene modal 2.000 entuk wedhus. Isih ra apa wedhus e? Modal 2.000 entuk wedhus ki saka apa kuwi? Iya, jarene iki acarane kan iki macam-macam. Ana doa bersama, doane we apa macam-macam agama Islam dhewe, agama Katolik dhewe, Kristen dhewe, kepercayaan dhewe, wis macam-macam pluralisme. Iya. Ya, terus ana acara apa nyekar leluhur barang. Leluhur disekari. Piye? Leluhur disekari iki piye, Pak? Leluhur ki sing wis semari mbiyen, simbah-simbah mbiyen. Nek cara Jawa jenenge leluhur. Iya, lah kuwi ana kirab, ana ya apa jalan sehat barang entuk wedhus. Modal 2.000 entuk wedhus. Aku kuwi nek menang le jalan sehat, entuk hadiah wedhus. Ora 2.000 entuk wedhus, bakule modar. Iya. Ya aku pengen tanggo kanca e mesake aku. Nek mun dhewe kan ono kancane wedhus lumayan. Heeh. Jomblong ngenes. Apa? Jones. Jomblong ngenes. Lah kowe golek piyai kene. Golek wedhus aku, Pak. Heh? Maksudnya golek piyai kene ben wong kene Baleharjo kene. Dadi manten. Iya. Dadi manten. Ora lah sesuk aku ngenteni zonasi wae. Nek wis zonasi kok nak kawin dhewe. Zonasi ki maksudnya piye? Ya saiki sekolah nganggo zonasi ya lho, Pak. Dadine nek sekolah ya kudu ning daerahe ngono kuwi moro-moro nggo ngerti-ngertine iso
iso sekolah ning kono ngono kudu ning misale sing cedhak SMP nganti ya mlebu kono lah sesuk suwi-suwi 2020 ki pernikahan ya zonasi piye dadi ngepek tanggane dhewe ngono nek wis ra kawin-kawin wis ndang le penting kawin ngono ya pinter cah iki cerdas kok ya padake ya saya ya ora apa-apa nih ya karang saiki peraturane kaya ngono ya dinut wae nggih mencoba peraturan baru. Iki luar biasa iki Karang Taruna Baliharjo sing minangka dadi panitia-panitiane sing panjenengane iki para muda-muda sing kepengin mengangkat budaya. Bener. Baliharjo iki direncanakan menjadi desa budaya. Keren ya Pak. Aku ki wis tau ning kene wayangan ning kene ning ora karo panjenengan sampean kowe kuwi. Jadi karo mbiyen karo ya rong kaya ngene aku bayaran 100 wis sak kloso karo ceret aku mbiyen wis komplit. Ya ora apa-apa ya. Ning kene yo ora kaya ngene saiki wis dadi kaya ngene dadi bentuk pendopone luar biasa. Iki ana backdrop apa jenenge dekorasi barang. Jadi nek apa ya ana videotron barang ki mau jare ana TV gede. Kuwi pemikiran cerdas anak-anak muda Baliharjo iki nek ra mergo kuwi ya ora dadi. Luar biasa perlu diapresiasi. Enggak cuman itu ini juga live streamingnya dari Baliharjo sendiri ada. Namanya apa tadi? Aku ora ngerti nek live streaming dari Namanya apa Mas tadi? Baliharjo. Hah? Sing seru. Hah? Ojol. Sorot media. Wis saka kene, kuwi makane kreativitas desane langsung maju sama maju-majune. Iya, luar biasa. Sesuk kan Gunung Kidul dadi desa wisata, calonnya dari tempat pariwisata. Nek dari sekarang udah direspon sesuk sugih desa iki. Pinter tenan kowe, heeh. Aku ora ono tunone ngejak kowe iki tenan. Apa? Carane berpikirmu iki luar biasa. Aku ngakoni kono aku ki dalang ning lulusan SMA. Aku nek ora ngejak sindan-sindan sing uteke kaya kowe-kowe kuwi, iya. Otaknya, cara berpikirnya cerdas ngono kuwi cilaka. Iya. Lah aku berarti ngunggahke derajatmu to. Ora. Padake aja remeh kowe. Aja remeh dengkulmu mlocot. Oh jelas ya. Iya, ya syukur. Ayo S2 kok ya. S2 ya, Mang. Sindan-sindan iki kabeh S1 kabeh, SSN ini nek Elisa iki luar biasa. S2 we psikologi. Tadi cara otaknya bekerja itu ya event apa wae mesti tak pasrahke dheke ana. Oh jujur kowe, jujur. Kaya mambeng iki event ulang tahun Pancasila neng lapangan Jodoh kuwi. Wah, ya sak lapangan full kae aku wis iki nek ora tak pasrahke sik cedhis kae wis ora. Apa cedhis? Cedhis ki apa letek? Cantik neng. Oh, cantik aku cedhis banget. Oh, nggih. Nek ora dabu sirat dong. Nek ora tak pasrahke cedhis kae wis ora rampung-rampung. Sa ulang tahun Pancasila terserah. Google sa. Siap, Pak. Wah, bareng pentas ya dheke mengeluarkan kalimat-kalimat sing ana sejarah Pancasila. Wah, dientuk aplaus mambengi. Iya. Entuk aplaus ning ngopahe aja. Lah iya ora. Ora apa-apa aku rela, aku ora apa-apa. Kuwi kan strategi marketingku. Sesuk nek aku wis payu ya wis dadah. Sorry, Pak. Loh, kose. Ora apa-apa. Aku ki ikhlas kok. Aku wis nyetak sinden piye pira wae. Wis saiki di streaming kuwi aku ora wedi kok. Di streaming ora wedi nek ana nek sinden sing tak sebut kuwi anu rumangsa ora. Ya, kowe ngerti wiwit kae, wiwit Widayati, wiwit Cak Dikin kae. Oh iya. Biyen melu ngene iki. Saiki wis dadi wong tak lepas wis. Karir sendiri wit. Oh, kowe dine duit ra, Pak? Heh? Ora dine duit. Ora aku ora njaluk. Ora njaluk. Ora, aku wong derma kok. Wah. Luar biasa hati. Nek kowe sesuk nek wis pinter, kowe sesuk wis diarepi wong dhewe, wis wani pentas dhewe, silakan. Kamu lepas dari saya enggak apa-apa. Oh, iya, Mbak aku tak nyiptakke meneh, tak gawe meneh. Iki si luwuk iki engko tak gawe meneh. Ya iki luwuk iki anting. Entong. Kentir iki wae. Dadi ora masalah, itu hak sampean. Oh, enggak lah, aku ora bakal lali yo. Iki soal aku kan melu paseno iki panjenengan dapurane iki ne. Mergane memang beliau itu cerdas, aku mbiyen teliti. Mbiyen yo melu ngene iki, melu nonton nganggo anduk barang ngono. Melu dadi penggemar mbiyen. Saiki munggah derajatku dadi sindene. Sesuk ya meneh iso munggah meneh, tenang wae Pak, tak naik pensiunan. Rasa kuatir.
Wis tak catet lho. Iki tak catet tenan kowe iki disekseni Kyai Bali Harjo semene iki. Aku ngrasa kok aku sesuk iki bakal saya tuwa. Grafik pementasanku saya medun, saya ora payu diganti karo sing enom-enom, sing apik-apik, sing luwih ditampa masyarakat. Asuk aku nek upama diparingi umur dawa wis tuwa, aku ning kursi wis tuwek kae. Kowe liwat ngono tak lur wisa, ngono ming. Nggih, Pak, bablas ya tak sawat boto ndasmu. Ya paling ora rokok 2 bungkus sesotane, Pak. Aja rokok, aku wis dilarang merokok. Oh, wis dilarang merokok ya. Ya apa to permen. Ya. Permen, aku sing tuku permen, kowe sing ngemut. Dadine kabeh iki iso penak dirasake. Iya. Ngono ya, Mas. Ayo minangkani pamundutan. Iki eneng pamundutan saka Ude, penyanyi Pak Suratman. Ya. Ude Suratman. Ude Suratman. Kowe dicoba dites karo Kyai Bali Harjo saiki. Nek kowe biasane nyanyine apa lali janjine terus tembang kangen Sinom Parijata. Ya jelas ra iso. Iso jajal. Tak tuntun ra apa-apa. Tak tuntun wong kowe picak. Ya tak tuntun ya. Apa picak? Oh, mataku isih normal. Sing ora normal mataku kok sak. Ya. Pelok mon nggih. Iya pelok. Suaramu suara luar ki suara pelok. Iya. Mbokne saka ngendi? Mbokne saka Sulawesi, bapakne saka ngendi, Sa? Carine saka Guwi Gembel. Kaya wedhus. Ora, aku ndak keloro-loro. Venezuela. Oh iya. Sip, ngangger iso cara Jawa iki tembang Jawa tus iki. Nan tak undake bayarmu, yakin. Alhamdulillah. Abang siji ya, Pak. Nan. Ku Ya. Jos tenan. Bangga aku yakin kowe ora asli Jawa ning bareng nyumbang Jawa kok iso malah ngungkuli wong sing Jawa asli. Nan, senengke. Wong agung ngaksi. Ya. Kalakon manembah seno mati kang bapak ring ya. Pokoknya nganti selesai, wes aku angkat jempol loro kanggo Elisa. Yo. Kepati Ama
kurang sithik sa binapsu agamane ya nabi ing siang ratri ya monggo eno terakhir luar biasa. Saiki kowe wis kuantes nganggo predikat sinden. Aha cengelmu ku mah. Jadine ning mergo nganggo sinom paricata kuwi. Lah ya kudu nek ming tembang kangen lali janjine podang kuning kuwi ora masuk kesenian Jawa sing klasik. Nek nganggo yo mas gones-gones kuwi ya wis sinden. Lah kowe mau apa muni apa mau gones-gones mau? Urung. Ki sinom ki tak resmekke kowe dadi sinden. Yes, ya berarti aku trainingnya wis rampung. Bayarannya mundak. Ya toh, Pak? Iki ra orang rembug bayaran to. Jarene nek wis predikatmu tak unggahke dadi sinden tenan. Ora nganggo bayarane mundak, bayaran yo ajeg. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Den. Kudu diterimake. Iya, lah bengi iki soalé Pak Lurah nalika rawuh ning nggon aku pokoke mengke Elisa dijak. Lah ya wis iki keuntunganmu ning kono kuwi mula ya bayarmu luwih gedhe tinimbang sinden-sinden. Oh iya. Tenane, Pak? Oh ya bagus lumayan sanggo nabung. Aku soalnya nek mangan ki yo melu tratak ngene iki lho, Pak. Nek mangan melu apa? Melu tratak ngene iki sesuk-esuk mangan ya toh. Terus turu nganti sore. Engko lek mangan yo ning kene meneh ning panggung. Engko sesuk-esuk mangan meneh, ya wis ngono kuwi. Oh, berarti ngirit banget. Ngirit, mandake po. Ya, mulane kok awake kok bicing kaya. Ya ora apa-apa. Nah, saiki genti sing ngaturke sing gayeng. Ya, mau wis dibuktekke. Kok ae akeh banget sing padha ora percaya apa sih Alisa itu bisa Pak, bisa nyinden cara Jawa Tulen. Oh, bisa. Nah, iki tak buktekke lumantar streaming iki kowe iso sinom parijata. Sesuk ajar uler kambang, ajar kutut manggung, wis. Nek kowe melu dalang liyane wis beres, ora usah dadak nyanyi lagu sing werna-werna, nyinden sinom parijata, uler kambang, kutut manggung, bayare wis jos. Oh, oke. Kowe lilo tenan nek aku melu dalang liyane, Pak. Hah? Kowe lilo tenan nek aku melu dalang liyane. Lah nek aku pas prei ra apa-apa. Oh iya. Ya cerdas iki dalang siji. Ha cerdas padake ora. Iya. Niki kata sik menanti-nanti sinden-sinden yang luar biasa. Ono sing fansnya Mbak Ika, fansnya Mbak Tatin. Ya. Kabeh do request. Nanti diaturake. Ya, sing baku kowe sik satu lagu lagi. Ya. Oke. Heeh. Diaturake apa? Nganggo bawa sing kepenak. Kok terus tibake terserah apa lali janjine apa tembang kangen. Ya. Wow, sesideman wonten pamundutan napa? Ana. Nggih, niku mawon. Mau bengi apa, Mak, saiki? Ini barusan ada. Oh ya. Sesi deman. Ya, sesi deman Slindro. Ya. Monggo. Wiwitane anderek sang beki eno pria bagus
sowan menyang kutha gedhe nana bendera terus kayungyan jos lho sa kowe nembang sinom Parijata iki mau luar biasa. Pecah rekor lagi. Berapa ini yang nonton? Nek Dalang Sena digabung karo PBKS Live wis pecah 11.000 pemirsa seluruh dunia. Luar biasa, berarti 8.000. Mau piro 8.000? Iki 9.000 ngene dhewe. 9.000. 9.000 luwih Dalang Sena PWKS Live piro aku ora ngerti ning digabung sekitar 11.000. Luar biasa Gunung Kidul dadi saksi Ki Baliharjo. Sing nonton kabeh ramung sak Jawa ning sak Indonesia. Saka Aceh ana, Sumatera, Pulau Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Irian, Papua, tekane Nusa Tenggara, Austria, Wina, Italia, kabeh sak donya. Luar biasa. Wis pokoke marem ya. Marem. Apa tekan apa mang? Modar ora. Mula nek pas nembang ki ora ngoceh. Selendang kuning kang saking wukir neno swara kurang pramana ning wasis Angung rum marang bendara Angung rum marang bendara Dyah Sulistya Pijer ngincangake alis terus mangga terus tresno sesideman becik monggo luweh becik batin ono timbang kepisahan Nena liwat kincanging alisku
ana urip ana kudu gedhe wis tukake ae ayo ayo awas blak tak yo yo yeah, yeah. Error boy. Terima kasih Mbak Elisa Or karo Salaso. Yo.